Para tamu tasih kepareng lelenggan kanthi mardu mardikarwali nyarengi kadang-kadang pramulati tur sugoto. Tasih serangan Pamentri Budaya Campursari New Regas ngaturaken langan suko. Sowan tumantar widowati wonten Mbak Dian Karisma. New Regas. Kadang-kadang pramulati Jawa Pasto dumateng pisan penganten amu gugati kadang besan Sutrisno. Kepareng lajengaken atur sugoto saking katur sareng lengkap. Kadang-kadang pramuladi sebulan nganggo salaman. Oh, ya Mas. Berarti tak tau kembang lintang, Kaget joget saka ya, kono, Mas. merambat metu dhuwur. Ngaten diatur kelangan suka Mbak Dian Karisma. Langsung kemawon. Kersane tambah seger anggenipun Krabi Dedaran. Bingung rasa ning atiku arep sembah nanging karo sapa nyatane ora kuwat ngrasake atiku samsaya nelongso
Nggih. Priagung tamu ingkang kepareng mardigung budi kadang-kadang pramulati dereng kepareng waraden anggenipun atur sugata. Para tamu tasih kepareng lelenggan kanthi mardi kaning penggalih sinartan tasih setunggal adicara nuwun inggih hastungkara utawi doa. Langkung prayogi badhe kaaturaken setunggal lagu malih pinangka kagem nderekaken gayipun para tamu wanci tasih nedahaken tabuh 11 langkung 3 menit. Ampun kuatir mengke mboten kliwat jam 12 tetep rampung. Iki pambiyawara handal. Iya. Priagung tamu wonten Mbak Linda Maya ngaturaken akan suka, monggo. Cek bersama Pak Wandi. Mas Wandi deh, Mas Wandi. Katresnan sejati. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati papujan atine ngendi tuwong manis kang tak andi-andi regas ATS Digital Audio Axis Multimedia Wong tegus aja sira nungso. Aku tekan gendung tresno. Lelangen asmara kau wis rasa nambani atiku jiwa. Kang mas tentramno atimu aku setia ngenteni sliramu kangen kok bisa ketemu tresno suci mangkia rahayu yuk regas. Masik campur sarine ngendi gawe Masuk kesukaanku iya Axis sama Mbak Marjan ya Indonesia. Mbak kok ngarep duet Mbak Marjan mau duet Mbak Haom. ora apal janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi
sampai bawah sebelah sana. Lelanggen asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa kang mas tentremno atimu kasatya ngeteni sliramu bisa ketemu desa suci Rahayu rasa suci sampun matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Oh, pripun? Oh, pengantin baru. Khusus disumbangke pengantin baru. Oh, ngeten iki marai kancane. Nggih. Maksudnya jatah 100 gur 50. Jenengan ki wis diparingi lho, Pak. Pripun Mbah Kakung pengantin baru? Makanya sing penting diaturi nggih Bu nggih. Khusus kanggo nganteni niki doa riyin. Ngoten. Makanya para tamu kedah salaman kalih nganteni. Sebab nek ora salaman ro nganteni menika rugi. Nganten menika pikantuk wahyuning jodoh. Dadi jenengan nek salaman ro nganteni golek rezeki ya jodoh, nandur ya jodoh, karo rondo ya jodoh. Pragung tamu ingkang pareng mardigung budi badhe nglajengaken lampahan tata upacara nuwun inggih badhe katuraken hastungkara utawi doa ingkang badhe katuraken panjenenganipun Bapak Nur Hasan. Prayogi wanci namung kepareng kasumanggaaken. Semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilaidala wa lisyafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa salamun ila arusain wa ahlihima lana walahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabat rasul ajma'in. Hamdas sakirin hamdan nu'amin hamdan ni'mah wa ikfir mazida ya rabbana lakal hamdu kama baghkin jalikal karim wa adin sultanik. Allahumma salli Muhammadin tibbil qulubi dawaiha wa afiatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa di'iha wa alim sallim. Allahumma ghfir lana dhunubana wa khatana kullaha wa li walidayya warhamhum kama rabbayani shighra. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi arzakina wa amwalina. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saestu sampun kepareng paripurna lampahing tata bocara Barwa Madya Wisana tansah mangke rahayu wilujeng. Bebli anggenipun kalih ngaturaken ratapaning tata bocara Barwa Madya Wisana wonten kirang sakelatipun namung waget mawantu nyunabi samudra pangsami nderekaken konduripun para tamu swang-swang mugi tepi saking bayaning margi.